Jati Pratama Ringan
Lendo bumi kunjang kanjeng kumalutuk guntur katok mike sinden kumakang calone di lembak benungang kumandang tuhu sang Wisnu Bathara Rasa panglebur bumi jagat Dewa Bathara ya jagat Pangis Tungkara ana apa Togok Teja Mantri nganti jeneng sira ngawe marang ingsun minangka patih jero patih Sindunata lagi penak-penak nggonku miru karo ndoyong-ndoyong lha kok awirene ana apa kok nuwun sewu jane kula menika badhe ngadep dhateng Jengandika Patih Jero lha niki kula nggih mboten ngertos mara-mara ujug-ujug mak beduduk kula niku pun mlebet kotak heeh pelakune sapa ya Kang lah iya ta wong wis arep main lho aku kuwi teleh dandan ket wong iso arep main lho masa dilebokne kotak iki lho iya monggo aku ki urung siap dilebokke kok wis dilebokke lho aja kaya ngono lho iki Nadyanto atas nama Cindelaras ning iki kerawitan ngeres budaya ngono ya Kang ya heeh monggo bengi iki wis dipilihke dalang sing ijik suci lho Kang apa iya kanca-kanca sing ora trimo lho ya ora trimo ngerti kertumu kok kowe sing ana layar liburan aja manyol ana wigati apa ngawe marang panjenengan ingsun minangka patih jero apa nuwun sewu Ndara Patih awit kula menika sampun nampi dawuh saking Ndara Prabu Merak Kasimpir ya Sang Prabu Serang Trenggana wonten ing dinten samangke dawuhaken dhateng Jengandika Ndara Patih saestu ngetapaken para wadyabala ujung grebeg arep diketapake mapan ana ngendi nderekaken lakunipun Ndara Nilataksaka Ndara Anom Raden Nilataksaka kok inggih nderekake laku bakal menyang endi nuwun sewu sinuwun dinten samangke Ndara Nilataksaka menika badhe tumuju wonten ing Praja Ngamarta. Praja Ngamarta inggih. Negara Ngamarta kuwi duweke para Pandhawa inggih menika leres. Ana wigati apa nganti Nilataksaka bakal tumuju ing Praja Ngamarta ingkang dados sedyanipun inggih menika badhe damel sungsang bawana balik badhe gempur negari Ngamarta merga nuwun sewu dinten samangke Ndara Nilataksaka menika lagi nandhang katresnan kaliyan dewi ingkang Pethingan naminipun Bathari Sri Bathari Sri inggih mongko Bathari Sri lagi ngayom lan mapan ing negara ujung grebeg lha niku monggo nuwun sewu menawi sampun mangertos Bathari Sri mapan wonten ing negara ujung grebeg tamtunipun para kawula ten para warga ingkang mapan wonten ing ujung grebeg menika ngaturaken syukur ing purbane Gusti ingkang Maha Agung lah kok Ndara Nilataksaka malah gadahi pamanggihe kados mekaten sinuwun iya aku dhewe ora maido yen wong lagi nandhang katresnan ya ngono kuwi goblangke tur niku wau lho Ndara Nilataksaka niku diam-diam menghanyutkan dekne niku nampun gadhahi sedya napa-napa niku nekat lho mongko sedaya menika sampun gina
lontang kepestining Gusti. Tresna kuwi ora kudu duweni kan ana ning nggon tembang kae kan. Apa? Lah kae lho, lagune kae Witing Tresna sing kepiye? Witing tresna jalaran saka kulina srapon saben dina guyon maton sembrono parikena kuwi cengkoke sapa? Cengkoke Mbak Ana. Oh ngono terus ora nyair enek ngene ciri khas apel ora ngira ning pungkasane tembung kuwi mau tresna iku ora kudu andar beni dadi wong tresna ora kudu ngepek bojo kan ngono tresna iso sepisan tresna karo kagunane tresna karo suwarane tresna karo gregele ngono dadi tresna ora kudu ngepek bojo ngerti karo porsine dhewe contohnya pengendang ngono kuwi aja ngarah sinden. Ngono ya kok ngono kuwi sing bener. Dadi kabeh ana porsine. Heeh. Kendang kuwi ya entuke ya apa ngono ora kok sinden. Mak dalan-dalan bebas. Dalam bebas. Ning yo aku yo ya aku ki wis sapa to ngono kuwi ora tak gagas. Aku kan ulung keregetan jlantaing kanepson. Ora perlu kakean rembug. Yen pancen dawuh saka Sinuwun Prabu Mrakasipir kudu ngombyongi kamar lakuning. Ndara nom nila taksaka. Para prajurit bakal tak ketapake ngombyongi tumuju ning negara Ngamarta. Sang Patih Segara Hanata baris nyawiji kumolong dampiak-dampiak kumragut lampahe binarung krapiak watange kabeh gumelarang abaki surat nyogomuro Patih Temenggung mara kaki siap apa wadya bolang ngene padha mundalan ngestakaken dawuh yen kapiyarsa swaranipun lir ombake Hey
kelurahan tengaraning ngajurit kong meguru kong soto tekoyo butulo tetekoyo butulo ora panceriting turang kuesti miyang bojo kang kekitir perkata ingkang bojo kang layu sepi jagat dewa bataya jagat pangestungkara mangkuto mangku Yayi Kresna Yayi Werkudara yang jeneng sira Yayi Janaka wonten dawuh timbalan dawuh Koko Prabu nimbali dhateng kula pun Kresna ana dawuh apa bule kakangku wonten pangandika ingkang dawuh ing rayipun Janaka sendika cumadung dawuh Koko Prabu iya sakwise padha mapan oning praja Ngamarta ndak kanthi jeneng sira Yayi Kresna Yayi Werkudara lan apa dene jeneng sira Yayi Janaka mapan wana ing pagelaran jaba ya mung bakal takjak gendu-gendu rasa nyatane ripalenggahan iki pagebluk Mayangkara ora mung mapan ning negara Mandura nanging uga mapan ning Praja Dwarawati lan negara Ngamarta. Kamangka para kawula sing ora ngerti kentang kimpule, para kawula sing ora ngerti apa-apa melu kesempyok ing ngaradan merga pagebluk sing mapan ana ing negara Dina Samangku. Ana sajroning parembakan ana sajroning pasewakan negara Ngamarta kuwi mau siadi ngandhakake sing ndadekake penggalih ana sajroning pikiripun Kakang Yayi Kresna. Gone jeneng sira Yayi Kresna matur yen to dina samangku praja Ngamarta kuwi lagi koncatan mustika kang linggar saka papane, mustika kang ucul saka embanan. Yayi Kresna jlentrahe tembung kepiye mara gage kandhakna sing saknyatane. Aja kanggo tembung sanepan kaya mangkono. Sing dikarepake mustika ucul utawa coplok saka embanan kuwi kepriye Yayi Kresna? Yayi Kresna. Nuwun sewu Koko Prabu. Keparing ingkang rayi badhe matur. Ya, kandha. Dinten samangke praja Ngamarta ketaman pagebluk Mayangkara kawit mustika ingkang linggar saking papanipun mustika ingkang coplok saking embanan menika namung sasmita kemawon. Mustika menika piyandel utawi pepethingan. Emban menika minangka wadhahipun. Dinten samangke negara Ngamarta lagi koncatan pepethinganipun mustaka Koko Prabu. Lagi koncatan pepethinganing mustaka. Lho nggih. Banjur sing dikarepake Yayi Kresna mustika sing kaya kepriye Yayi? Saking pamanggih kula, saking pangraos kula, dinten samangke praja Ngamarta sampun kecalan pukulun Bathari Siwela.
si tukang malang ati ya si tukang kudu garing ae ladalah ya dina samengko Praja Ngamarta lagi kecalan Bathari Sri Yayi Prabu niki musik nganti pukulun Bathari Sri kok oncat ana ing negara Ngamarta sebabe apa Yayi nuwun sewu Kang Prabu mboten kok namung sedaya namung sak perangan kemawon ing ripalenggan samangke para kawula ten para nayaka praja ingkang mapan wonten ing negari Ngamarta lan sakiwa tengenipun sampun kecalan tigang pangraos Koko Prabu monggo dhisik kelangan telu pangrasa niki sing dikarepake siadi kelangan telu pangrasa ku kepriye nuwun sewu sagedakan iki para kawula sampun kecalan raos kamanungsan, raos katresnan, raos kabangsan. Kelangan rasa katresnan, kamanungsan lan kabangsan. Jrentrene tembung kepriye? Pun sewu. Menawi sampun kecalan rasa kamanungsan, sakniki menika kathah tiyang menika taksih muda tumaruna statuse isih sekolah nanging merga saka pergaulan sing boten dipun awat-awati saking pergaulan sing sakiwa tengening gladrak wekasane nganti tumindak sing ngono kae karo pacangane nuwuhake jabang bayi supaya ora dadi wirang supaya ora dadi isin wekasane bayi niku sampun lair dipateni kalih mbokne niku sampun marambah tiyang sepuh merjaya dhateng putranipun mangkono Yayi Krasa iki kosok wangsulipun anak mateni karo wong tuwa nggih kathah kok Prabu oke bekasane njaluk pit motor jaluke KLE kok ora dituruti bapakne lagi madhep mburi kelakon disuduk nganggo linggis niku saestu bicara melu bocahe niku melu awit sampun kecalan rasa kamanungsan sepisan kaping pindho sampun kecalan rasa katresnan mboten mligi tresnanipun jaler kelawan estri mboten tresnanipun lanang kalih wadon nanging rasa tresna sak pepadane urip rasa tresna sak pepadane urip inggih karo tangga teparo wis ora gelem padha karo ora gelem rukun karo sakiwa tengene sapa sira sapa ingsun panguwasa kinarya gada pakon wetenge wareg ora gagas sakiwa lan tengene niku sampun kecalan rasa katresnan sing pungkasan sampun kecalan rasa kabangsan wekasane mung ngengeti jasane para pahlawan ingkang sampun gugur wekasane ken masang gendera men klewa-klewa mboten purun paribasan sampun lenggahi kloso ingkang sampun gumelar mboten babat-babat kados simbah-simbah riyen kados pahlawan-pahlawan riyen nanging nyatane ken ngengeti mawon mboten purun ngono Yayi Prabu inggih menika sampun sumarambah wonten pundhine mawon boten saged pijis tunggal bokes tunggal nanging kasunyatanipun kados mekaten kok Prabu iya tak rasa bener kandhane si Adi mula nganti pukulun Bathari Sri ora jenak mapan ana negara Ngamarta lah ripalenggan puniki monggo kita sami tansah dandan-dandan raos batin lan lairipun supados dandani morale atine dhewe, morale ati sak pepadane urip. Mergo tiyang ingkang sae menika tiyang ingkang saged piguna tumrap sak pepadane urip Koko Prabu. Ya. Muga-muga kanthi jumangkah kebaing pengati-ati Bathari Sri bisa bali ning negara Ngamarta ya Yayi Kresna inggih. Istakaken dawuh mugi-mugi kados mekaten. Lagi cawaman sabda ora kang sumengko wonten tirada manto
nuwun kawula nuwun ampun pasang kalimat tabit yen bari kula duri dumawahing taman-taman kunjuk dhumateng jenengan dika Ndara kula Ndara sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Awit kula menika sampun rampung ngadhep dhumateng jenengan dika tanpa tinimbalan kula katuraken sembah bekti kula kunjuk nggih Ndara. Iya ya Petro, omong sing alon bae ora usah dadak kemrungsung. Inggih menika awit raos kula menika sami semangat awit kula menika sampun beksa tayub niki Mas. Ya aku percaya Petro, aku percaya. Uratmu wis padha longgar mergo kowe wis joget tayub. Nggih. Kemarin nampi dateng sebab ngaboti kula sinuwun. Ya wis dak tampa lewat pangestu kowe tampan ana Petro. Inggih, kapundi kejepat paripih dayan ana dhumateng kasatosanipun Punakawan Petro kantong bolong sinuwun. Iya Petro, kepenakno nggon munggo. Lah men mboten kira kasih sketsa menika. Dalam bola dewa kula katakan sedang bekti kula kunjuk. Yo wis tak tampa. Pangestu tampan ana. Inggih. Kula tampi asta kekalih kapundi wonten mustika dateng kecil. Repot Petro kantong bolong. Dara Bima kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk, Gus. Dara Bima kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk, Gus. Turu. Dara Bima kula ngaturaken. Buka. Tekan ngendi ora? Ora ngopi. Tekan tapus. Wong kena bablas tekan tapus ngono kok ya. Nganti aku ora ngerti. Ya ora ngerti wong merem kok ya. Mau nek perjalanan itu mboten sah merem lho, kudu melihat suasana yang ada ngoten niku. Kowe sing teko Petro inggih no. Priye kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana nggih. Pun, ampun tilem mulih. Ora. Monggo turu ora. Ngopi wis. Rung. Yen aku njaluk susu, rasa. Alah. Ora usah kopi pun segene pun kakak ora. Susu apa? Ada. Susu bendera kok gak iso. Teng liver. Dara jana kok ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Dara. Iya tak tampa ora liwat pangestuku tampan momo Petro. Nggih, kula pun diastur kekalih kapundi wonten mustaka dadosaken jimat tumpar Punakawanipun Petro. Ana wigati apa Petro kaya sumengko pengawak bojo tek kamu ngadep marang panjenengan ingsun. Nuwun sewu sadaringipun sinuwun. Kepareng kula menika badhe matur ing mriki menika sajatosipun kula badhe nglantaraken pawongan bagus ingkang badhe ngadhep dhateng jengandika Ndara kula. Pawongan bagus inggih. Sapa jenenge Petro? Mangke jenengan dangu piyambak sinten asmane, daleme saking pundi, statuse napa? Lah niku. Mangke jenengan dangu piyambak nggih. Iya Petro. Endi wonge ha niki? Oh niki. Nah niki. Ora nganggo sampah. Sampah. Nek cacek, gedang satset rampung ora konangan. Aku lagi penak-penak ngopi kok tok jabut Petro. Ayo muni wong ngadep kae Ndara sinuwun. Kisana. Sliramu iku wau sapa lan ngendi papan dunungmu? Kisana wong bagus. Nggih sinuwun. Pareng kula badhe ngaturaken sembah bekti kunjuk lan kuluring kunjuk sandha peboto paduka sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya. Wis ndak tampa ora lewat pangestuku tampan ana ya wong bagus. Lho nggih. Kacadhong astu kekalih kapundi wonten ing mustaka Dayanana tumrap gesang kula sinuwun. Mengko dhisik sira iku mau sapa lan ngendi papan dunungmu nganti bareng marang lakune Petro. Nuwun sewu sinuwun. Menawi sudi hamastani kula menika ingkang peparab Bambang Prabakusuma sinuwun. Bambang Prabakusuma nggih. Dene Sudarma kula setri naminipun Batari Supraba. Kula menika taksih wayahipun Kanjeng Hyang Pukulun Bathara Indra sinuwun. Isih wayahe
pukulun Bathara Indra lho nggih. Banjur tekamu ana kene ana wigati apa Prabu Kusuma. Nuwun sewu sinuwun. Kula menika badhe ngupadi wonten pundi? Papan durungipun Sudarma kula kakung. Kula menika badhe ngawamu Sudarma kula kakung bilih Kanjeng Hyang matur mapanipun Kanjeng Rama kula inggih menika wonten ing negara Ngamarta. Banjur kula tumurun wonten ing Arcapada supados ngupadi wonten pundi papan durungipun Sudarma kula kakung sinuwun. Mengko dhisik sliramu goleki bapakmu nggih. Bapakmu mau arane sapa? Kanjeng Hyang pukulun Bathara Indra matur yen to kula kedah jumujug wonten ing Karang Kadempel. Banjur kula sampun sapetemon kelawan Kilurah Semar Badranaya. Kiai Semar ingkang maringi pangertosan dhateng kula bilih Sudarma kakung kula menika Raden Janaka sinuwun. Lho kok ora sampak ya ora do kaget ya? Ora. Dora bola tema mboten kaget? Ora. Dora bimo? Blas. Awang delok corekane genah ya wis padha wis memper. Ngendi papan ngendi nggon yen ana sing goleki wong tuwa, ora ana sing digoleki wong Janaka. Sakmene akeh sing kok wis ya wong Janaka. Ngerti kono, ngerti kene, ngerti kono jaluki nomor WA-ne. Kaya aku ora. Kowe entek telu ora. Ora ngaku entek. Nek telu to, nek telu to. Ora. Sakmene akeh iki golek ana ning ndi? Sing tertib ki yo mung Baladewa. Bojoku nek ora Erawati ki ora. Yo mung siji kuwi, ora ana liyane. Lah Janaka, iki ana bocah golek wong tuwane sing didumuk Siadi. Iki anakku. Nuwun sewu Koko Prabu. Pareng kula badhe matur. Yo. Petruk nun. Aja ngaku gawar ngapur. Ora gampang aku dadi anake Janaka. Aku ora rumangsa duweni anak jeneng Prabu Kusuma. Lho, nuwun sewu. Niki Ndara Prabu Kusuma niku putrane jenengan, niki anake jenengan. Riyen nika dawuh kalih pukulun Bathari Supraba nika lha jenengan mboten kemetan. Ha kula MC-ne lho. Nanging aku ora rumangsa duwe anak Prabu Kusuma. Lho, ha campur sari wingi nika Tanusa Bakti nika. Lho, mboten kelingan lho. Sakniki pun judul ngaten niku mboten kelingan. Jenengan apa ngaten niku? Kula MC-ne lho Bagong Tambiwarane lho nika. Sindone wis genah Nyi Endang lho. Campur sarine guyayung di video syuting barang kan jenengan mboten kemutan. Aku ora rumangsa duwe anak Prabu Kusuma. Angel tenan nek ngene. El. Daftar keterimaning Prabu Kusuma. Wong bagus. Jeneng sira bakal tak aku dadi anake Janaka. Yen sira bisa madhangake lelakon kang mapan ing negara Ngamarta lan sakiwa tengene. Yen sliramu bisa ngaturake mustika kang linggar saka papane. Bisa nggawa bali pukulun Bathari Sri bakal ndak aku dadi anake Janaka. Nyuwun pamit. Permainannya begitu ya kamu ya. Oke, saya tutkan. Saya tutkan ya, saya melokkan ya. Muga-muga Prabu Kusuma bisa keterima anggone bakal ngaku dadi anakku Petro. Nggih no. Awang anak-anak Pandhawa niku mboten gampang badhe
ngaku putra kalian satria pinilih itu mboten gampang kedamami lelabuhan. Iya Petra. Nggih. Awatono lagune Prabu. Nggih, sane dawuh bari awat-awat lagune kang putra. Pun. Nek nggih kula niku dudu mriki kowe tebih lho niki wau. Cara motoran nggih bensine pun ketok. Cara mandeg nek mboten ngopi nggih mboten melek. Iya Petra. Nggih. Pun kula nyuwun pamit nggih. Iya Petra sing ati nggih. Pamit. Mugi-mugi sak lampah kula pinaringan wilujeng kalih sing kula bendone ing sami kula. Amin. Ya pamit nggih, Sinten. Iya Petra sing ati-ati. Ya pamit, Dara. Iya sing ati-ati. Nggih. Bareng. Kok nek kula mboten ngawat-awat Ndara Prabu. Mengke sing ngawas sinten? Nek mboten Petra lho. Mergo niki sedaya sing gendel iki nek mboten Petra mboten rampung. Iya Petra. Nggih. Ya pamit nggih, Sinten. Iya Petra. Nggih, bareng. Awong yo Ndara Prabu kusuk kalih kula niku plekok pun ngaten kok lho. Sadumuk bathuk sing nyari bumi mboten saged dipun pisahaken kula kalih Ndara Prabu Kusuma niku. Iya Petra. Nggih. Kok nggih kula pamit nggih. Pamit nggih. Iya Petra. Nggih. Aku nggone niku menawi mboten ditutke oleh Punakawanas mangke lampahipun menika saged kesasar kesusur menika. Iya Petra nggih. Pun kula pareng nggih. Niku. Dalem ngopo Petra kaya nyeluki mau Petra rene tak kai dhuwit. Lah iki jano kok wonten dawuh. Kowe duwe dhuwit 30.000 ora? Mboten beto menawi 100 kula beto. Ah niku. Iki ana dhuwit 20.000 kanggo kowe Petra. 100 tak simpen dhisik. Nggih mboten apa-apa. 20.000 kene iki. Iya tambah. Nggih. Tenes alhamdulillahirabbil alamin. Mengke kula mlampah niki mandheg ten warung lah terus kula jajan lho. Kula paringi yatrane. Nyet. Mas Petra entuk dhuwit 20.000. Nggih. Niki sing maringi Ndara Janaka. Kula bakule kaget. Ya ampun. Raden Janaka panengah Pandhawa niku namung maringi 20.000. Nggih, kula nggih ngaten. Niku mengke bakule lho sing kandha lho senes kula lho. Kula niku namung pembeli. Lho, mengke saged kepiren dadi mriko-mriko Ndara Janaka kok maringi mung 20.000. Isin, cara kula lho. Ning mboten napa-napa, sing penting ikhlas nggih. Nggih, pareng Petra dalem. Nyo 100 tampan ngono. Mau kan mau rak yo ngene iki to ya 20 balik jabang bayi. Awong Ndara sugih ngono kok dadak ora. Pun mangan pamit nggih nuwun berkah pangestu. Iya sing ati-ati ya. Jan kula pareng nggih Ndara, pareng nuwun pamit. Mlayu-mlayu ana apa? Nuwun sewu ngaturaken ketiwasan sinuwun. Bilih kula ngantos pelajar dumugi ngadhep dhateng Jengandika Ndara Kresna. Ngadhep dhateng Koko Prabu Sri Bathara Kresna kula badhe ngaturaken wosing wigati kang mapan wonten Pagelaran Jawi. Katingal wonten ing tapel wates negari Ngamarta kadosipun wonten tubuh saling mengsah ingkang badhe tumuju wonten negari Ngamarta. Kula kinten menika mengsah saking sabrang awit genderanipun gambar ndas balas mati. Lho. Prajurit saka sabrang lho nggih. Priyawon Kudara? Wah. Anak-anak Pandhawa aja nganti padha negake. Dikanthi kabeh rumeksa kawidadaning negara Ngamarta. Yen ora padha gelem tumandang kecak sirahe. Paling nyuwun pamit.
malutho kadya guntur katho umume kang caloniti mbak lumembak penyukanku mambang sang Wisnu Bathara arsa panglebur bumi mandhek-mandhek luwih dhisik menteng kelek dhuwurmu cendhek gedhemu cilik ngadhek marang lakuku sapa Buri saka negara ngamalta satriya Garbaruci Raden Arya Setyaki. Oh, Setyaki Singa Wulanjaya. Loro jenenge. Yuyudana telu jenenge. Bima Kunting papat jenenge. Kowe sapa? 5 jenenge. Kupingmu bosok. Kowe ngelokne aku nak iki. Ayo lah kowe ngelokne aku bosok kupingmu to. Pajan Mburi saka negara Panjang Gripik kekesete Ratu Gustiku Raden Nila tek saka aranku Tumenggung Bintang Samudra Tumenggung Bintang Samudra heeh iki sedulure Bintang 7 Muyer ana wigati apa bakal nderekake laku ning Gustiku bedah negara Ngamarta bali aja tak bacotake kowe ngalangi karo laku ning Bintang Samudra ngono ya kena nyimpangi apa nyimpang nengen ora bakal tak gawe lewat kepala kowe durung ngerti kondange Tumenggung Bintang Samudra tau tate bedah kutha boyong penyanyi Mata Sastra Jenderal muatakan Aji Joko Man pramuka pat kapita kaya butul tapak angin marang tatal grajawu kekejar ora branjangan ora gelis nyawang kasude bianding Tumenggung Bintang Samudra tebian dadamu ora kelem satigamu dadi gotongan rondo bojomu cakeme
Sampeyan ae. Pekak dadamu. Yo. Ayo. Edia. Ece. Edia tenang. Ayo, tanding karo aku meneh. Ayo. Edian tenang, manimu ning jero kowe awas. Edian menantang kamu. Ini mati aku.
dadi sapa? Gedhe dhuwur gembirawa sapa kowe iki? Werkudara. Werkudara. Prayata. Ayo bali yo. Aja tok bacotake wong laku. Kena Werkudara. Ora nganti sak banyak pecah gas. Wah. Nyepelake kowe. Gigit yo pengapit pedhot gulumu. Sing dadi nyatane. Nyatane nggonku maju nek kene lan ngombe marang lakuning Raden Nilotaksaka. Kaya dak kira ora ana gunane babar pisan ora ana paedahe mergo satriya-satriya Ngamarta ora kena dientengake. Anak-anak Pandhawa padha sekti Mandraguna nyatane patih kala yaksa nganti tumekaning pati. Yen tak bacotake ora-ora aku bakal iwak kecemplungmu tangih bisa nglakon aku njangka marang sedyane Raden Nilotaksaka. Ora sudi ora tak bali padha bibit. Satriya-satriya Ngamarta ora kena dientengake. Anggen niku. Pancen satriya Ngamarta peneranan Pandhawa men boten
boten saged dipunentengaken. Paribasan tinatah mendhat jinara mentel sinuduk putung tinumbak bengkung. Boten wonten ingkang saged nandhingi kadigdayanipun satriya Ngamarta kuwi peranakan Pandhawa. Iya, aku percaya to, Gok, ning ora bakal mundur anggonku bakal gayuh marang Bathari Sri. Arep dikaya apa nggon kuadring lan nggonku bakal nekat nuhun apa kang dadi katresnanku ya kuwi nggonku bakal garwa taman Bathari Sri. Lajeng sedyanipun jenengan dikandara nira taksaka. Aku bakal bali ning Praja Panjagritik. Nampane taman kaputren bakal tak rudha paripeksa Bathari Sri kudu dadi garwa. Kalangkung tresnani marang yen bangun cinawi priye Werkudara pawongan sabrang sing bakal mbupet lan bakal gawe sungsang bawara bali ning negara Ngamarta kepriye pawongan kuwi mau saka negara Ujung Gripik. Nyatane anak-anak Pandhawa wis padha bisa balekake prajurit saka negara Panjagritik kuwi mau. Buta sing gedene kelewat ukara wis kelakon tak pateni nganggo kuku Pancanaka. Kabeh wis tok sampurnake. Wis lah aku ora kebagian perang lho. Ora usah. Amangka sing ditunggu-tunggu ki ngamuke Prabu Baladewa. Taun iki kowe aja ngamuk menawa taun ngarep ngamuk. Mergo dina iki jatahe Werkudara. Ya, mbok menawa jatahku taun ngarep ayo bali karo